من فتح عليم افتح علينا فتحا قريبا افتح علينا فتحا قريبا وفي وصحى lan sahih apa aidan apa qaulu hadis kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innama nahnu ang bastini ya utai kita Banul Muttalib ay Bani Hashim bin Muttalib iku mari lah ya sudah ya tapi hadisin agun hadis amanu ahlil ardi min al-ikhtilafi al-muwalatu li Quraisyin utawi amani penduduk bumi min al-ikhtilafi saking benteng ceweng saking percekcokan iku al-muwalatu asiasian lim Quraisyin maring suku Quraisy orang nasaiyu annahu dunanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi al-immatu min Quraisyin utai biro-biro pimpinan iku min Quraisyin saking wong Quraisy Nabi sahih ini lagi dalam kitab Bukhari Muslim la izalu ara gingsir-gingsir bahwa dalam ruikila perkara Islam ini iku fi Quraisyin tetap dalam Quraisy mabagiyah selagi ini sekari minana saking menungso sapa sanane wong loro Fadil hadisu mongko tai kila beberapa hadis. Fadil hadisu mongko tai kila beberapa hadis. Wa malam barang itu khulu kang manjing upama fi makna hain mana hadal hadis. Mimma bani saking barakang zakaro kana during masuk ashabuna beberapa kanca kita. Fi tasoni fi min dalam beberapa anggitani ashabuna Waalaikumsalam. Dalam beberapa kitab anggitani ashabuna Abi madhabil imamil muddalibi indal madhabi indal manaqibi Imam al-Muddalib Abi Abdullah bin Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' bin Sa'ib bin Ubaidillah bin Abdi Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abdi Manaf al-Qurashi al-Makki badi ihya ngomos bi iskanil ha wa huwa bi makna hasbuk hale Imam Syafi'i. Mazhab 4 itu yang Quraisy hanya Imam Syafi'i. Yang Quraisy hanya Imam Syafi'i, lainnya enggak ada yang Quraisy. Arab biasa, ada yang bukan Arab, Imam Abu Hanifah bukan Arab. Wa huwa fi majiduhu yatarajjahu indi. Wa huwa fi majiduhu yatarajjahu indi Muhammad bin Fatimah bint Abdullah bin Husain wal musbat wa huwa hadis mazkur bima dalam ajiduhu kang nemu sapa ingsun fima dalam barang ajiduhu kang nemu sapa ingsun hu ing ma iku yatarajjahu dadi unggul ini apa mandi monggo ingsun iku Muhammad bin Fatimah binti Ubaidillah bin Hasan bin Husain ibn Ali bin Abi Thalib hadza ma dzakarul hakim wa daikilan asabikum barang dzakarang nadur sabal hakim bani Abu Abdullah annau sudani hakim iku samya guru wa Imam Hakim bin Nasrin Ahmad bin Al-Husaini ya bin Abi Marwan yaqulu hada sabab Nasr bin Abu Nasr innahu thunin Abu Nasr iku sami guru sapa Abu Nasr imam al-a'immati ing imami beberapa imam rubani Abu Bakrin Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaimah yaqulu hada sabab ibn Khuzaimah innahu thunin ibn Khuzaimah iku sami guru sapa ibn Khuzaimah Yunus ing imam Yunus bin Abdul Ala yaqulu hada sabab Yunus inna umma Syafi'i saduni ibu Imam Syafi'i iku Fatimah wasaqo nasabahalan alan ngruntut sapa Yunus nasabah ing nasabi Fatimah kama zakartuhu kaya bantur sapa ingsun Muhammad bin Fatimah binti Ubaidillah bin Hasan bin Husain bin Abi Thalib. Jadi ibunya keturunan Habib, ibunya Imam Syafi'i. Walaupun Imam Syafi'i bukan Habib tapi Quraisy. Maka kana sapa Yunus Imam Yunus iku ya guru da sapa Imam Yunus la a'lamu Hasyimiyan ora weruh sapa ingsun emang kang bangsa Hasyim waladatuhu kang ngalahiraken hu ing Hasyimi sapa Hasyimiyatun wadon kang bangsa Hasyimi illa Ali bin Abi Thalib kecuali bin Abi Thalib kecuali Ali bin Abi Thalib ada Hasyimi melahirkan perempuan Hasyimiyah
itu hanya Abu Talib dan Imam Syafi'i saja. Imam Syafi'i saja. Ibu Hashimiyah radhiyallahu anha. Apa yang pertama kau kang gula mengucap sira kaifa tahtaju fi tarjih hadang. Ale kau gawe hujjah sira ilang tarjih hadang maring nggolaken ikalah. Na maring ngunggulaken ikalah hadis padahal wal masyhur halau te qaul kang masyhur al ma'zu kang ding dan saakan ila Syafi'i maring Imam Syafi'i nafsi abdi nafsi iku anna umahu dan ibu Imam Syafi'i iku kanat ana sapa ummu Syafi'i iku min ainal asdi saking asdi Syanu'ah itu Yaman wa iyahu zakara sa baji lan lang ing kaul masyhur zakara nudur sapa asaji Imam Saji wal buri ude nama buri bahagi al khatib al badadi wal azza wal ardastai illa annahu kanaha umma habibatan tapi ni sedohone al asdastai iku kanaha paring kunyah sapa dastai ha ing ummu Syafi'i umma habibatan ing ummu habibah al asdiyata wa lam yadhkurul awwaluna lan alam yadhkuril auran dur sepala waluna ulama kang awal lah gadi ummu Syafi'i isman ing alam isim wala kunyatan ora kalam kunyah wagilan anda akan ummuhu ta ibu Syafi'i Imam Syafi'i iku asadiyatun bangsa suku Asad berarti bukan Hashimi wal azdu ale utawi suku Asad wal azdu wal asadu iku syai'un wahidun siji istilahnya dua tapi satu intinya wajib ma'ah awalan wahta jalan bagai hujjah sepomon wong kala kang dawa sepoman badal qauli kalan ikilah qaul badal kalan ikilah qaul bi annahu lamma qadima kalan sedune Imam Syafi'i ku semangsani teko Imam Syafi'i Misra ing negara Mesir sa'alahu mengatakan Imam Syafi'i sapa ba'dhum setengah ahli Mesir ayanzila indahu ayan to mampir sapa Imam Syafi'i indahu nandingi ba'dhum fa abang mongko mampang sampai menolak sampai Imam Syafi'i aqala sampai Imam Syafi'i uridu mengarepaken sapa insun ananzila ento mampir sapa insun ala akhwali ing atase biro paman ingsun paman dulur ibu ingsun al asadiyina kang bangsa suku Asad fa nazala mongko mampir sapa Imam Syafi'i alim ngatasi akhwal asadiyin Buldu maka jawab sebaik itu la dalaladahu arana dalil kemajud lah katim qaul masyhur fi hadan dalam kena nasab madhkur ala anna umahu ngingat itu ni ibu Imam Syafi'i ku asadiyatun bangsa suku Asad liujazian takuna al asadiyatu karena ada kemungkinan yang ta'ana sapa wong wadon kamu su Asad iku umma abihi ibu bapak Imam Syafi'i bukan ibu jalur ibu tapi ibu ayahnya au ummu jaddihi atau ibu mbaynya Nabi manah madzalika pada yang gono abihi au ummu jaddihi wa yakunu yaqdada bi fi dzalika qawlan wa fi'lan wa yakunu la'ana sabah Imam Syafi'i iku yaqdada manut Imam Syafi'i fi dzalika ing dalam gono nasab apa nih kawalan pengucap ya fi'lan yang kelakon ni bi Rasulillah manut kalan Rasulullah sallam lama hajarah semacam hijrah sabanya Nabi waktu malam teka sabanya Nabi al-Madinah ta ing negara Madinah mana zalah lan mampir sabanya Nabi ala akhwali Abdul Muttalib ing atase bira-bira paman dulur ibu Abdul Muttalib ikraman karena muliakan lahu maring akhwal bani Abdul Muttalib wa amma jitima'u saji manapun utai mufakati Imam Saji wal aburi lan Imam Aburi wal bahagian bagi manan wong Jakarta kang nutur sira min anna ummahu baine saking setune ibu Imam Syafi'i ku azdiyatun bangsa suku Asad iku fa in kana hadzal lafdhu mongko lamun ana apa hadzal lafdhu iku lafat iku mustanadahu kang den sandeni qaul masyhur fa fihi mongko iku ing dalem hadzal lafdhu mauti barang taruh kang ningali sira wa in kana menono iku lahum kadim aburi bayhaqi terus apa pada belum jah apa mustanad akhir ka mana bahalla apa jah bahalla bayyunuhu mongko mbok yata mertelaken sapa
ulama madhkurhu ing musnadun akhar fa in qultam kalau mengucap sira ngucap qad da'afal Baihaqi teman-teman dhaifakan sapa Imam Baihaqi al-qaul yang pendapat bi anna ummahu kalau sedone ibu Imam Syafi'i ku min waladi Ali bin Abi Thalib saking keturunan Ali bin Abi Thalib wa ja'ala hamla fi ala Ahmad bin Husain Abi an Marwan wa ja'alan dadakan sapa Imam Baihaqi al-hamlah ing nggungaken fihi dalam qaul ala Ahmad ing Ahmad bin Husain bin Abi Marwan min jati mukhalafati sa'ir riwayati saking ararah anulani ska bani riwayat lahu maring riwayat qaul bi anna ummuhu min waladi Ali bin Abi Thalib wa qasada wa adad ibn al-Mughri fi kitabih lan nguatakan sampai Imam Bulughuri Ibnu Mughri fi kitabih inam kitab Ibnu Mughri Bani al-Hafil kitab Hafil fi manaqib Syafi'i dan mertelakan keunggulan Imam Syafi'i hadza tadhifah ing ikilah dhaifakan qaul mau di bi anna Dawud didukung kelan satune Imam Dawud bin Ali radhiyallahu anhu Dawud bin Ali iku kala sapa Dawud sami itu kurung sapa ingsun al Harisa Imam Haris bin Suraid yaqul halada sapa Haris sami itu kurung sapa ingsun Ibrahim ibn Abdullah al Hajabi yaqul halada sapa Hajabi li Syafi'i maring Imam Syafi'i mara itu orang yang alih sapa ingsun Hasyimian yang kang bangsa suku Hasyim qadduh kalan beberpisan qaddamah kang dinginaken sapa Hasyimi Abu Bakrin ing Abu Bakar wa Umar ala aliyin ngalahaken ing Sayyidina Ali radhiyallahu anhum ghairakah kecuali sampean tok yang mengutamakan yang nomor satu kan Abu Bakar daripada Sayyidina Ali. Orang Hasyimi itu semua Ali yang nomor satu. Sampean tok Hasyimi yang mengunggulkan Abu Bakar. Bahwa ada sapa Syafi'i Aliun ibnu Ammi utaya Ali iku ibnu Ammi analane paman ingsun yang pon-popon Sayyidina Ali jibing ko ana ingsun karo julungan min Bani Abdi Manafin saking Bani Abdi Manaf wa anta utasila sira iku rajulun wong lanang min Bani Abdiddar saking suku Abdiddar falau kanat hadhihi makrumatan kuntu aula biha minka mongko lamun ana apa hadhihi ikilah nasab iku makrumatan dadi kemuliaan kuntu mongko ana sapa ingsun iku aula atama biha kalan makrumah mingkaten macing sira lakin laisal amru tapi ini ora ana apa perkara iku alama ngerti barang tahsabu nyono sira qala Ibnu Mughri das Ibnu Mughri fandur mongko angan-angan sira kaifa qala ala kaya apa hada sapa Imam Syafi'i ibnu Ammi walam yaqulan ora ada sapa Sayyidina Imam Syafi'i jaddi Sayyidina Ali diistilahkan ibnu Ammi pon-popon bukan datuk wa fi riwayatin nagendim sejirayat ibnu Ammi wa ibnu Kharati wala kana lamun ana sapa Imam Syafi'i iku min awalati aliyin setengah saking peperputarane Sayyidina Ali laqala maka ekdene dawu sapa Sayyidina Imam Syafi'i dawu jaddi lanal jududatah karena satune kedatuan iku aqwal aminal umati dan saking kepamanan wal khuulata lana kepamanan dulur ibu qultu mongko da sapa ingsun amma tatiful Baihaqi adapun oleh dhaifakan Imam Baihaqi iku fasadirun mongko metu min lini Ahmadah saking kelemahan Imam Ahmad bin Husain bin Abi Marwan indahu mongko Imam Baihaqi wa idza dha'afa ar-rajulu an takalani lemah seborong jalang bisa nadin dalam sanad dha'afa al-haditsu mongko dadi apes pisan apa hadis min ajlihi saking arare dha'afa ar-rajul lam yakun fi dzalika dalalatun lan ora ana apa fi lan ora iku fi dzalika ngono tadhiful Baihaqi ora apa sing ora ana dalalatun dalil ala budalanihi ngatasi batali batali nasabi Imam Syafi'i bal qad yasihu balik terkadang sahih apa nasab madhkur min tariqil ukhra saking sumber kang maneh qad yakuna dzat dhaifu lan terkadang ana apa dzat dhaifu iki hadis dhaif iku sadaqan bener sabdan turiku tetap fi hadir riwayat ini kilah riwayat fala idullu muqaran nuduhaken apa mujarradu tad'ifihi amali gini dhaifakan dhaif adakan hadzat dhaif wal hamlu alaihi lan nagungaken aling tadif alama budalanima ngatasi batali barang jaa kang teko
akang teko apa ma bihi kalawan nasab madhkur nasab Imam Syafi'i madhkur wa amma kalam benil mugri anapun udai pendapat bil mugri go fa innahu mangko sedone bil mugri go muhilun iku muhilun ada muhtamalun yang atau muhtamilun memper tidak positif ghayra an laka akan tetapi sedone iku nang kati sira antagula ento ngucap sira innama kata sira ang bastani nyenda ala dzikri kaunihi ibn ami ang bastani nyenda sapa Imam Syafi'i ala dzikri kaunihi ing atase nutur ana Imam Syafi'i go ibn ammihi ana lanang pamane Sidina Ali lianna al-qarabata qara sedune kekerabatan bainaman antarane Sidina Ali Sidina Imam Syafi'i iku menjadil abi saking arah bapak wa amal jududatu anapun utawi keembahan iku penang kene jududa iku qarabat menjadil umi saking arah ibu wala qarabatu utawi qarabat menjadil umi kulatuz garuh ora den sebut apa qarabat goliban dalam kapraing falaisa bi syai'in mimma dzukira mongko ora ana iku dalam sejeje saking barang dzukira kenten apa sing ora ana kesarahatun ketegasan bi anna ummahu kalan satuhune ibu kan Imam Syafi'i nah iku laisat ora ana sapa Imam Syafi'i min aladi aliyin saking pura-pura putrane Sidina Ali naam bener kakta mati gorna zakara nutur sapa Ibnu Abdul Hakam anna Syafi'iyya Imam Syafi'i iku qala la sapa Imam Syafi'i lahu maring Ibnu Abdul Hakam kanat umi dado kana ana sapa ibu ingsun iku minal asdi saking suku asdi wa hadza bi annaha alawiyatun wa hadza taqifu naqifu bihi wa bimadza taqifu wa hadza tikala qaul Syafi'i iku taqifu naqifu ya bil hakamu bi annaha alawiyatun apa yaqulin wa madza taqifu wa madza naqifu bihi wa fi dal wa madza taqifu naqifu bil hakam hakam ya bihil hakam buka benar Abdul Hakam bian lakoni Ummu Syafi'i ku ada alawiyatun bangsa Ali illa yuhmalah aing itu den tanggungaken apa qaulu Syafi'i alannaha ingatuni Ummu Syafi'i ku asdiyatun bangsa asdi alawiyatun teriku bangsa alawi min jataini saking arah loro walillahi darruha alan iku kade Ummu Syafi'i utawi puane Ummu Syafi'i iku kade Allah utawi puane Ummu Syafi'i amin ummati min ayyi qabilatin kanat saking endi suku kanat ana apa Ummu Syafi'i siapapun sukunya ibunya Imam Syafi'i aminal awaliyina apa ta saking keturunan Sidina Ali alina kang luhur kabeh apa nek kuduran pangkate jama Allah muga-muga ngumpulaken sawallah syamlahum ing pisah-pisah arawiyin wa syamala jam'ahum lan muga-muga meratakan sapa Allah jam'ahum ing persatuani alawiyin minal asdi utawa saking suku asdi alladzina wa qala kang dawuh bihim dan alladzina sabar sallallahu alaihi wasallam fi manil hadis sarwakan atkan lima sabat Tirmidzi al-Muntadi al asdu utawi qabilah asdu iku azdullahi macane Allah fardin bumi yuridun nasu ayyadauhum ya Allah la yarfa'hum yuridu berencana sapa manungsa ayyadauhum entong sorakan sapa nashum ing asdu wa ya Allah lan mampang tidak mau sapa Allah illa yarfa'hum hanya entong ngangkat derajat sapa Allahum ing asdu walam yakun maqsiduna ora ana apa tujuan ingsun hunan dalam kene ila tabyinah ada annahu angin mertelakan sedune Imam Syafi'i iku ma'lamud dharafaini iku ini ya malam mi'lam iku mu'lamud dharafaini karimul abawaini iku mu'lamu kang den luhuraken pucuk loro ni pucuk dari dulu nasab dari awal dan di hilir
Sampai dari Karimul abawaini turiku mulya bapak ibu Quraisyun rupane wong kang bangsa Quraisy, Hasimiyun kang bangsa Hasimi. Mudhalibiyun kang bangsa Mudhalib minal jadaini sing arah loro. Wa yakfina lan cukup lain kita fima dalam barang. Nuhawilhu kang ngusahakan sampai ingsun ima. Apa sing cukup jihadul ubuwati arah-arah kebapakane Imam Syafi'i. Fa Imam Syafi'i ku Quraisyun Mudhalibiyun. Quraisy kang bangsa Mudhalib min tilkal jadi saking arah. Qatan kalan mesti waliyun utis dina ali karallahu jaha. Iku khalatuhu ya. Ya Allah. Bi abni khaluhu ya ibn kharadu kama huwa ibn ami. Iku kharadu iku ibnu khalatihi. Ibnu khalatihi anak wad anak lanange bibi dulur ibu Imam Syafi'i. Kama huwa ibnu ammi kaya oleh utawi Imam Sayyidina Ali iku ibnu ammihi anak paman Imam Syafi'i amma kaunuhu anak pun uti anane Sayyidina Ali iku ibnu ammihi anak lanang paman Imam Syafi'i dhahirun mongko dhahir wa amma kaunuhu anak pun uti anane Sayyidina Ali ya ana iku ibnu khalatihi anak lanange bibi Imam Syafi'i iku falanna umma Saibi mongko karo sedune ibu Saib bin Ubaid Rubani Jaddi Syafi'i ini Imam Syafi'i hiya si Ummu Sa'ib iku Asyifa bintul Arqam ibni Hashim bin Abdi Manaf wa ummu hadhil mar'ati utai ibu iki lawang wadon ibu Syifa itu adalah iku Khailud bin Asaddin bin Hashim bin Abdi Manaf wa ummu Aliyin utai ibu Sayyidina Ali bin Abi Thalib iku Fatimah bintu Asaddin bin Hashim bin Abdi Manaf wa dharam kepertelo apa analian Sayyidina Ali iku ibnu khalatihi anak lanange bibi Imam Syafi'i bimana anna bani khalati ummi jaddihi kelawan makna anak lanange bibi dulur ibu mbae Imam Syafi'i lanjang keluhan awal waradul a'zamu utai tujuan kang luwih agung iku tabiyun annahu martalakan sedune Imam Syafi'i iku Quraisyun bangsa Quraisy Mudhalibiyun dirku Mudhalibu itu subsuku Quraisy suku besar wadhalika amrun qad'iyun udaim mangkono-kono annahu Quraisyun Mudhalibiyun iku perkara kang bangsa mesti gak boleh dipungkiri kecuali orang yang hasud min ajlihi sugna ma uradna min hadis lan saking arariha tabiyin annahu Quraisyun sugna ma auradna yang runtut sampai ingsun maing barang auradna kan kakan sampai ingsun ing ma hadis kan berhadis wa amman wa aqala daus sapa dia radhiyallahu anhum a'immatuna ya daus sapa pira-pira tokoh-tokoh kita radhiyallahu anhum adilah hadis dikira hadis alati yayidu kang watakan apa ba'da setengah hadis ba'da setengah kang meneh iku dalalatu nuduhaken dalalatan kalawan nuduhaken la madfa'alaha kang ora ono gono la iku majudlah kati dalalah ala ta'zimi Quraisy ngati ngegungaken suku Quraisy wa annal haqqa la suduning kebenaran indah khidrafil khalqi indah setengah persengketaan makhluk iku fi jihadiha ing dalam arah Quraisy. Ketika bersengketa maka Quraisy yang benar. Wa annahu demen Quraisy iku hubun demen den Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bughdha dene sengit Quraisy iku bughdun sengit lawan Nabi. Wa anna man arada lan sedene sing sabane wong iku ngarepaken sapaman ihanataha ing ngino-ngino Quraisy ahanaha amahanahu mongko bakal nginoaken ing man Allah. Wa anna nasal sedene menungso iku tabaun manut dalam maring Quraisy. Wa annal amra laisdune perkara iku biyen dalam Quraisy laizalu ora gingsir-gingsir ma biya la ora gingsir apa hadal amru ai fi Quraisyin ma bagi asal gene sekari bin nazil manusa sapa isnane wong loro wa annal a'immata laisdune beberapa imam tokoh-tokoh iku min saking Quraisy wa annaman adaha laisdune wong kang nglarani sapa man ha ing Quraisy faqad ada mengko teman-teman ngelarani sepaman Allah Rasulullah sallam wa anna lil wahidi laitune iku kadang siji min saking Quraisy kuwatar rajulaini punya kekuatan wong lanang loro minoria kang saking sanane Quraisy
min nublir ra'yi, saking agungnya pendapat, jaga cemerlangnya pendapat. Ila ulidzalika tabaqang sareng mengkono-kono marakib mazkur mimma saking barang waqaf takang wis ningali sira alaihima. Qalu da sapa maduna wal imamul qurasyiyun la yakhtalifu aqib fi annahu min qurasyin wa syafi'i. Utawi imam utawi pimpinan kang bangsa Quraisy alladzi la yakhtalifu ka ora khilaf sapa aqilan yang kang andune akal loro fi annahu min dalam sedone imam Quraisy iku min Quraisyin saking Quraisy wa imam Quraisy iku Asy-Syafi'i Imam Syafi'i yang sudah diramalkan Nabi bahwa Imam Quraisy itu adalah Imam Syafi'i itu. Sebab tidak ada selain Imam Syafi'i Quraisy yang hebat seperti Imam Syafi'i. Fa wa mongko utawi Imam Syafi'i al-masyhudu lahu bil imamati. Wong kang den sekseni Nabi sapa maring al bil mati kalan dadi pimpinan bal bin hisaril imamati balik karena kering kesi ka imaman fi Imam Syafi'i. Lianna la imata ka rasuluni bi imam iku min Quraisyin saking Quraisy hadisnya. Lianna imamata min Quraisyin karena satu ni hadis aimatu min Quraisyin iku dulu nudakan apa hadis aimatu min Quraisyin bi haisril mubtada'in kalawan gering kes mubtada ala khabarin atau khabar hanya di Quraisy. Pimpinan itu hanya di Quraisy. Wala ta'ala nani bil imamati lan orang ngarepaken sapa ingsun bil imamati kelan kepimpinan alimat al khilafah ing kepemimpinan dari khalifah bukan pimpinan politik itu bukan bal imamat al ilmi balik ngarepaken ing kepemimpinan ilmu wadina agama auhama au ammah atau barang kang umum min dalika dene masake mengkono imatul ilmi lan din apa bikulli takdirin mongko kelawan kira-kira saben-saben kira-kira pengandaian bagaimanapun seumpama apapun yang dibuat seumpama takdir imamatul ilmi utai kepemimpinan dalam ilmu wadina agama iku maksudatun dan sejauh lian hakratun imamatul ilmi iku imagulul maksudi ana kalane sakabehane tujuan au ba'du ta sing maksud abi ba'di hadza kinayatun kifayatun liman yattaqillah taala lan iku dalam setengah ikilah dalil utawi cukup liman kadhe wong yattaqi kan takwa sababan Allah yang Allah taala wa yahtatu lan ngati-ngati sabaman nafsi korona audiman ayarang ayaziga ingin to menyimpang sabaman dari haqi saking barang hak ala azim yaqdrin nabi Syafi'i ngate agungi derajat Imam Syafi'i wa sadidi madhhabihi lan bendari madhhab Imam Syafi'i wa sawabi ra'yihi lan bendari pendapat Imam Syafi'i wa anna man anada lan setunya wong kang angas sapaman madhhabu yang madhhab Syafi'i faqad anada mongko teman angas sapaman al haqq yang barang hak wa ba'alan bali sapaman bi azimil ismi kelawan agung itu sa aman arada utai sapane wong iku ngarepaken sapaman ihana tahu ingin-ingino Imam Syafi'i ahanahullah mongko ingin-ingino iman sallallahu wa anna walau anna ahadan lamun tetap apa nas ahadan tunung siji melakar gageng makhluk wayruhu idda'an wa quraisyun warada laqulna lahum wayruhu ya Ako ya Rasul Imam Syafi'i iku idda'a dakwa sebuah ahadan anna sunni ahadan iku Quraisyun wong sa Quraisy saya ni orang Quraisy warad dalang ngarepaken sepaman minah saking kita hadir rutbata ingkilah pangkat laqulna mongko iki ngucap sapa ingsun lahu maring ahadan ngucap-ngucap awalan dalam kawitan asbit annaka Quraisyun natepno sira ing sedoni sira iku Quraisyun Quraisy positifkan dulu mana data-data kamu itu orang Quraisy mana silsilahmu wahai hata lan ado banget fakam minal arabi karena pirang-pirang minal arabi banyak apa nih saking pirang alasan fi zaman ini gila zaman man orang yadai kang dawa sapaman asyarafah ing kesyarifan ing kehabiban saya ni habib wala nastati'u an nahkum lahum alay ora kuasa supaya ingsun an nahkum itong hukumi sebab kita lahu maring man bihi kalan syaraf di adami tayakuni dzalika karena orang-orang ini keyakinannya menggono-gono syaraf aku dapat dzanni utawa ngelindi penyono bihi kalan syaraf sumaka naqul lahu mongko gara-gara ngucap sapa ingsun lahu maring ahadan yadda'i annahu qursyunnya
Salisan hasan yang nabi yang telu. Ngucap-ngucap yang bagi ya sayukjo apa yakuna enta ono. Yang bagi saya yang bagi ayakuna minat tamasuk minal ilmi wal waddini baitsu yakuna min jumlatil qawmi al musyarihim fala hadun ba'da zurami dawna annahu khairul muqaddam siwa Syafi'i. Yang bagi daw sama yang bagi sayukjo apa yakuna minat tasmu yakuna minat tamasuki biasum yakuna minal qaumi fala ahadun. Yang bagi entah anak sapa hadi tanya man dia minat mana sapa had minat tamasuki saking tetanggenan minal ilmi saking ilmu dini agama iku beso yakuno kelan sekiranya ana sapahat iku min jumlatil agami setengah saking jumlah kaum al musyari kang den isyarakan sapa ile maring kaum bi hadil hadisin dan kabar hadis wa ma sanuridu lan barang kang bakal nekaken pensun ima min ahadits akhara saking kabar hadis kamu ne fala hadun karena orang wong siji iku majud badan sirami asri sahabatin dalam sawise antai punai berakhirnya masa sahabat radhiyallahu anhum ittafaqun nasu akan mufakat sepana soalan nahu ingat sedone annahu sedone ahad iku habrun iku habrun ya wong kang alim muqaddamun kang dendingaken filmin agama ilmu din agama wa anna usduni ahad iku min Quraisyin saking wong Quraisy siwa Syafi'i kecuali selain Imam Syafi'i tidak ada yang di atas Imam Syafi'i popularitasnya kehebatannya dan selain itu tidak ada walaupun Quraisynya banyak tapi ngelebihi Imam Syafi'i itu tidak ada semanaku lahu mongko gargari ngucap sabeng sun lahu maring leng ahadan ghairuhu iddano Quraisyin salisan yang telu daw wasolta lamun temeko sira ila hadzal martabati maring ikilah derajat imamah fid din imamah fil ilmi wa manatu suraya uti gumantungi lintang suraya iku agrabu luwe lepar menang saking hadzal martabat fayam bagi mongko sayukjo apa yakuna enta ana mundung qadul dzalikan ayam bagi na saya jawab ya guna inta ana lil khalqi wadanu abadum bagi saya jawab apa ya guna inta ana sapa hadan sapa had lil khalqi mundung qadul liqaulika yang bagi apa ya guna inta ana apa had igul lil khalqi gade makhluk mundung qadu awit mangsani tunduk sapa khalqi laka liqaulika maring pengucap ira awis tamau utawa ngrungokaken sapa khalqi li madzhabi kamaring madzhabira wadanu lan tunduk sapa khalqi Allah ya Allah bi mu'taqadika kelan itikadira wa abadu lan nyembah sapa Allah sapa khalqu Allah ya Allah rukaan hale ruku sujudan hale sujud bi bitalqinika kelawan ajaran ira gharibun ayakuna khalqi apa ayakuna lil khalqi ayakuna khalqi bani ahad kala ya yakun ta'ana ikul makhluk sab apa qaribun zaman kang parek min sitimati sanatin saking 600 tahun 600 tahun dari Nabi Muhammad SAW sampai zaman saya ini sudah 600 tahun tadru syamsu kang metu apa syamsu ngingi wa tagrubulan surup apa syamsu wa yamutulan mati sapa unasun pamungso wa yahyalan urip sapa akharuna monongso kang meneh sapa wasa watang koridu lan ente apa dualun beberapa negara watan syaulan muncul apa dualun beberapa negara madhabu alai utawi madhabi ahad gubagen tetap ahli utawi madhabi Imam Syafi'i gubagen tetap la yan surimu hale ora pegot apa madhab Syafi'i wa qauluhu utawi Imam Syafi'i ku muttabaun utawi Imam Syafi'i ku muttabaun dan nuti la yataghayyaru orang pernah berubah apa qaulu Imam Syafi'i tetap bertahan sampai 1000 tahun lebih.